Assalamualaikum, dulur kabeh, senasib setemanggungan. Kenalan sih, yang gayon seko Desa Juhu, Kecamatan Manggung, Pojok Kulon. Temanggung. Temanggung ki kutha tembako, sing mayoritas masyarakatnya dadi tani baku. Ning Temanggung ya ora tok kuwito, wong Temanggung ya terkenal kopine barang. Rasane dan tempoh. Apa meneh isu-isu karo nglinting karo mangan bajingan ngene iki dan is. Wis pokoke. Saliyane kuwi mau yo ya oke hasil bumine Temanggung. Ya kaya iki pari, lombok, jagung. Nah, terus sing dadi andalane Desa Juhu iki dhewe wis mongko kok sing gak tak harap ki janjane ya nek nyawang potensi ini manggung ki jane ganteng banget kok dadi tani ning yo piye ya sekarang bapakne nyong barake yo nyekulake nyong karepe ben ora dadi kaya bapak ni bener dadi tani kok bapak ning nek kok kabeh pengen dadi pegawai negeri yen ana tani yo ana wong mangan. Labuh wong tani iki yo ngeri sih. Diwangi panas-panasan, dan-danan. Nek bengi yo pranyakan turut pangan iki. Kadang yo sekutu-kutan barang karo tonggo paru niki to, sekutan barang. Durung ku megawe ceplok-ceplokan, sikile ngasih wis sisik ngono kae. Ngono ki yo urung mesti sepira karo hasilnya kadang payune apik panene sing elek pasan panene apik ra payu jal ke kok sing do nandur tomat ke nek pas menangi regane elek yo suntak itu terus kalen arek piye-piye ke wong yo saka hasil tani kuwi kaya bapakne nyong barake jan nyekolah kenyong saat jadi nyong. Ya sepuluh hasil tani kuwi Temanggung ya luwih dikenal jenenge ya liwat bakune, kopine, cengkehe lan sak diturute. Pokoke nek Temanggung iki kok iso kasing sing dogrem dadi tani ya. Tak jamin Temanggung tetep akeh wong tani. Iye, bener ah. Ya wis nang tak terus pilih mbesi isu kecil sih. Yo, lali. Sugeng Ambal Warso, gawe kutha Temanggung sing ke 116. Muga-muga pemerintahe saya gadem, rakyate urip ayam, tentrem, jamaah. Yo, muga-muga ya. Do iso koyo nyong iki umur 20 tahun wis sukses. Yo ora sukses dadi tani, sukses adol sawai bapak niku.